Siap, hatiku genduk Mita. Oke, yuk cok, langkengku sumo. Sayang. Iya sayang. Ini cecak cewek kan orang berurusi. Singgalu. Sayang. Kamu jangan cemburu ya. Hei, ingat tahun aku. Ojo cemburu ya. Enggak. Enggak usah. Nah. Ono pamundutan pamer bojo. Pamer bojo. Oh alah, kuwi sing lagune cendol dawet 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 cendol cendol iki anakmu senggak kleru mah ngedol cawet ngedol cawet apa seneni bojo kowe tak dol tenan rek iki minangkani pamundutane Pak Haji Ngalimi. Oh Haji namanya siapa Mbak? Mita. Heh Mita sak umuran e karo kowe sak umuran iya kita umur karo Mbak karo budeku Budhe Antin. Budhe Antin oh lek rewang ra prei-prei. Oh, ya iki Kang Budi Budhe Antin. Wonten lebet ya. Heeh. Nggo lati karo kanca-kanca Kafe Baleno. Kafe Baleno ngajar Kafe Baleno. Kafe Baleno langgananku iki. Langganan tasene ndi? Lho, aku dinondol gene ning Kafe Baleno lho. Endi? Nang Tulung Agung iki. Lah ya sing ndi? Lah ya kok Tulung Agung iki. Kafe Baleno ya? Baleno ya ngarepmu kae lho diwaca kok kafe tamu kok iso. Kae, eh. Kae lho. Oh iki to. Oh tulisane ra Baleno ngono. Oh Baleno nene kono. Tupan. Lagunya pamer bojo. Pamer bojo. Oke. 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 Tare bersama Kalongking. Langking Kusuma. Oh, tak kira Kalongking daripada Langking Kusuma. Yuk, cok. Yuk. Pamer bojo Langking Kusuma. Bersama dalam idola Anda, Kitaru Kartiko. Spesial untuk Bapak Ibu tamu undangan semuanya, pamer bojo wabil khusus untuk makan berdua. Yeah.
hebat. Wah, tenang. Yang paling kusuma iki nom-nom kabeh. Ora mai tuwek sithik pokoke dipateni. Heh? Nom-nom kabeh sindene. Nek tuwek sithik pateni. Lah nek yoga? Yoga bebas nek yoga bebas. Oh, yoga bebas. Lah tak kira-kira nek tuwek sithik pateni lho masa ora mesake bae telu iki. Jejer ngarepane sepuh-sepuh lho kok. Ning ora ngene-ngene iki wae pepunden, pepunden sesepuh iki. Heeh. Oh iso. Enek sing nom nek sing tuwa ya ora bakal iso. Ora jalan ngono. Sesepuh iki pokoke asepe mesti ampuh ning dalan donga. Ya, ning percaya karo Mas Daru kok. Nyapa? Pokoke ning dalane mesti sinden iki jantenan. Loh, Mas Daru kok iso. Ora rugi pokoke. Ora rugi. Ning sayang Siti, apa? Rambuté ra gelem nyukur. Lho, iki ciri wanci lele wong ginowo mati kok gitu, Mas. Yo iya to yo kok. Nek aku yang gumun lho. Napa? Ngingu wedhus ora iso lemu lho. Heh, bar ngingu rambut yo malah lemu. Jan gumun tenan. Asem kok iso. Iki kegiatan sampingan. Iya. Pripun iki? Mas Darulan mobile Moro Gage iki adikku Genduk Tina. Tak Tina. Nangge tun apa mboten? Ora gaya Tina. Oh Tina. Tun. Nenek Jakarta Tina Tun. Yo cok, langgeng kusumo. Karek. Karo somat preman Kediri. Preman iki pawani wae karo iki. Gangstere Kediri. Kuwi lho, maaf Mas Somat. Saya mohon maaf apabila ada kesalahan saya. Salah wis ganggu bojone Somat. Bojone Somat sih, gawe mau sapa? Aduh, aduh. Mosok iki mau bojone Somat. Bojone Somat. Aduh, ya sepurane Mat wis tak sayang. Duh, duh, duh. Sorry. Kene-kene Mat, kene-kene. Empat orang dicangkir kau, cingkir aye, enteng belak. Orang nak bobot tu ya. Niki dah kiri nak masuk. Saiki nuansane sing ono gamelane jam 12. Oh. Suasana ni gerengseng, mari ngono go nuhoni menopo ingkang dados pamundute Mas Pak Noni Pepeling. Siap. Pepeling kok kuwabeh. Lagu religi. Ya. Mumpung apa sindene gawe jilbab kabeh. Iya. Iki lho Mas Umat dan Tintakno lho Mbak Tina. Cocok ini karo kowe cilik padha cilik, guru padha guru. Tina jambune Somat codote. Terus? Lho, tegese jambu dipangani codot. Lah nek codote ciline lamun di. Wah, samune. Kramane ngono-ngono wae. Sorry, Mat, sorry. Cilik langitmu iki, Lek. Anu panjang tak wet-wet. Jadi pengorantek barangnya rasa nganget. Nah bener Somat yang ngajak cilik atas ngedasil itu Mas Amin. Nggak malah ngedas-ngedasnya Somat. Mas Sirah sepulannya ya. Mustaka. Bayar. Bayar. Bayar apa ini bayaran yang belum jadi bayar. Anu ikhlatik nutuli pari nabian cilik upase mandi. Nah jambu alas. Oke. Yuk, cok, jambu alas. Kenal juga sama gue. Ngelukar gue. Aku senyanyi juga. Oh,
Jalane budalne.
Gak jugetmu, jugetmu itu dicontoh ibu-ibu pesinden, kowe nang arep kene. Nah, gerakane iku padha karo kowe. Siap, Mas? Siap. Ketak-ketak, ayo. Kan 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 sekar kan